Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'da, la hawla wa la quwata illa billah. Subhanak la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, sedaya bolo-bolo Sabili Taubah yang alhamdulillah malam ini pada hadir untuk mengikuti Maulid Akbar yang diadakan oleh Mas Iqdam dan teman-teman. Ingkang kawula mulyakaken Simbah Nyai, Mbah Nyai Lailatul Waridah lan sedaya para sesepuh, para pinisepuh, sedaya bolo-bolo ingkang sami teng inggil, milai para kiai, para tokoh, para pejabat, wonten polisi, wonten TNI, wonten para donatur, wonten sing kafir barang niku. Iki kak mulyane awakmu. Niku kanca kula ket cilik niku. Gak gelem-gelem login dengan alasan awake dhewe iki padha Gus, mek beda nabi. Kok iso beda nabi iki piye? Aku iki percaya mbek nabimu, awakmu iki gak percaya mbek nabiku. Badan niki kanca kula ket cilik bentuke nggih panggah ngoten niku. Lan kula yakin mboten nyumbang acara niki. Leres Gus, leres. Yakin kula. Lek modele tetep koyok zaman cik dadi kancaku mbiyen, jelas gak nyumbang. Dah. Lah iya apa gak? Lah. Alhamdulillah wonten dalu punika kula saged sareng-sareng estu kula niku wong salwangsul bercita-cita. Kula niku pengen dugi ting Sabili Taubah. Tapi mboten dalam rangka pengen ngisi mboten. Saya itu hanya pengen merasakan sebetulnya bagaimana suasana, bagaimana perjuangan, bagaimana cara untuk menunjukkan rasa cintanya kepada majelis ini. Dengan kemudian berbondong-bondong, berdesakan, bahkan sampai noto tikar, noto sajadah, mengklaim tempat ini adalah milik keluarga ini dan lain sebagainya. Kalau pengen ngerasakne model ngoten niku. Karena siapa tahu hanya dengan kemudian kita berdesakan untuk mendekat terhadap orang yang kita cintai, yang kita anggap benar, yang kita anggap baik, kemudian menjadi satu catatan tersendiri di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi kula niku pengen moro-moro teko, terus angger lungguh khususin ning isor wit sengon. Lah tenan, asli kuwi, asli ya. Aku ngerasa ngene ya. Bolo-bolo ST kuwi. Kula ngerti kula lek ST niku sebetulnya langsung ketemu betul itu tadi siang ketika saya perjalanan ke Surabaya. Ke arah Surabaya saya sempat bertemu dengan rombongannya Mas Iqdam, mungkin di sekitar selatan alun-alun. Kula dibisi kalih bolo-bolo nek niki rombongan Gus Iqdam Gus. Setelah masuk ke perempatan alun-alun niku, moro-moro enten rombongan bis-bis ngoten, on tulisane ST Nyel. Aku batin ya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi estu-estu dipun akeni kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa tenan. Kula dhewe mboten nginten. Kula niku pun nate sakjane ngaji teng mriki niki. Mungkin beberapa tahun yang lalu sakderenge pandemi kula nate mriki niki keranten dipun timbali Bu Nyai. Kok cara gak diceluk Bu Nyai ngoten kula wegah kula. Estu, apa maneh sing nyeluk mek Mas Iqdam. Kancane Roni lho, Pak, gak menghasilkan sama sekali ya. Belas. Tapi akhir-akhir gak delok Mas Iqdam mulai loman, mulai ganti iki mau yo dum-dum, wes berarti gak ketularan Roni. Aku wedi banget mergo wong kuwi gak bakal cedek ambek Pangeran. Bahkan cedek ambek kaulane Pangeran kalau punya watak modelnya kaya Roni, bakhil ngoten niku. Lho, saestu niku. Dawuhe Mbah Nabi Isa, se iki khusus Roni se iki. Sing diakoni nabine iki malah. Mbah Nabi Isa niku jelas konkret dawuh, "Ma jabalallahu waliyan illa ala sakha wa husnil khuluq." Iki nabimu, nabimu. Iku dawuh, tidak ada satupun kekasih Tuhan yang kemudian punya watak kayak kamu, bakhil begitu, nggak ada, nggak ada. Gak ada. Iki nabimu ki. Yang juga kita imani bersama, yang juga kita harapkan syafaat-syafaat dan pertolongannya. Aku wis gregeten aku. Bot wis gek nyapor ini barang nyapor. Ya wis lah. Tapi muga-muga barokah maulid nang Sabili Taubah, muga-muga terus Roni terus malih pengen kayak sampean kabeh. Aminono geblek. Dongakne gak ngamini bocah, bayar ora ngamini ora gak. Jan gregetne tenan. Alhamdulillah. Aja wadan. Niku kok mboten bolo kula mboten wani iki. Katen niku kanca ket cilik ta niku. Ket cilik. Wong dhek ini yo gaya-gayanan, nyeluk bapak kula ni yo abah. Gaya-gayanan tenan dhek. Jian, anak kiai kok model ngene. Lho tenan. Kula niku nate suatu ketika wonten acara iki sik mbahas Roni nah, pegel sik ana. Suatu ketika ana acara apa aku lali. Gaya-gayanan dhek. Celononan rapi klambian takwa. Klambian koko niku lho, mboten jenengan Gus mboten. Mboten klambian, enten klambi jenenge koko. Mboten namung jenengan tok koko niku. Ana nggawe klambi takwa, kopiahan, tulisannya Nahdlatul Ulama. Batinku, aku batin tok jangkrik jangkrik. Ya iya batin tok, batin tok. Bocah ngoten niku. Kita NU Gus. Kita NU Gus. Aku batin joh umate Mbah Yai ana sing modele ngene iki, la ilaha illallah. Dadi nek umate Mbah Yai bahkan umate Mbah Kanjeng Nabi modele kaya apa istilah bocah-bocah jenenge? Garangan-garangan. Aku malah entuk anyar maneh niku wau. Pak Tato itu jenenge Apen. Awas Gus, banyak garangan wati. Iki apa neh? Ana santriwan, santri ana garangan. Bayah badanku iki ana ae badanku. Wis muga-muga kuwabe entuk syafaate Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lho tenan. Maulid niki muga-muga estu-estu dados tombo kagem kula lan panjenengan sedaya. Moga-moga semua permasalahan kita, rasa sedih, rasa sakit yang kita rasakan, kemudian kesulitan-kesulitan yang menghampiri kita, moga-moga bi barakati shalah ala nabi sallallahu alaihi wasallam, moga-moga awake dhewe kabeh diparingi padang. Tenang mawon. Wong kula niku nggih. Kula niku ket mau niku sajane. Kula ket asar niku pun ngengken lari-lari. Iku WA-an niku Pak Tato niku. Aku gak usah tekan kono. Sebab aku kesel banget peng pindhone. Beh. Lungguh bareng saudara Iqdam. Kuwi menghancurkan paradigma yang selama ini kita bangun. Jadi, ya, salah satunya itu. Jadi ada beberapa orang itu yang memang memiliki mental yang cukup, memiliki kesiapan yang cukup untuk kemudian mendapatkan perlakuan-perlakuan model kaya awakmu kuwi. Barokah bocah-bocah iku ngerti aku gara-gara saudara Iqdam. Penak-penake pedahan mau dibengoki wong. Lah iki sing selawas itu gak tahu aku. Gus numpak Tosa. Sak rombongan wis modele ngono kuwi kabeh. Diinggirne lah. Keranten kula badhe lewat niku diinggirne. Oh langsung, "Gus, aku santrimu, Gus." Bahaya lek nyafati model ngene iki jelas suwi ya niku. Aduh gawe. Wis iki ben urusane saudara Iqdam iki model ngene iki. Jelas ngerepoti, gak ngrejekeni. Iki ben saudara Iqdam iki jelas iki. Nah, alhamdulillah. Tapi tenang mawon, tenang mawon. Awake dhewe niki sami mawon. Kula niku duka gadah keyakinan penuh bahwa bolo-bolo sing kemudian dianggap sebelah mata oleh banyak orang, dianggap bahwa mereka-mereka adalah orang yang belum sesuai tatanan-tatanan yang dibayangkan oleh banyak orang, bahkan oleh banyak tokoh. Kayak terus jenengan-jenengan itu kak pikir-pikir jauh lebih mudah melalui hisabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada kita-kita yang sok-sokan atau bahkan dianggap baik. Apa Pak kuwi ngeden-ngedeni awakmu iki? Oh. Nggih, mugi-mugi mboten napa-napa lah. Atasi dulu, Pak. Geraten ngeten. Dulu Allahumma sholli ala. Ada salah satu ulama kita namanya adalah Bishr Al-Hafi. Wis ora usah dadak iku sapa, omahe ndi, kambek ngadi luwih ndine, gak usah, wis gak usah rungokno tok ae. Semalah budrek kowe malah. Dulu ada seorang ulama top namanya Bishr Al-Hafi. Kemudian beliau bertemu dengan santri modelnya kayak sampean ngene. Beliau cara redaksine ata Bishron rajulun sakron. Satu ketika Kiai Bishr itu bertemu dengan laki-laki yang lagi mabuk berat. Kak delok awakmu ning ngarep kuwi ora patek mendeban. Ya cek kadang-kadang lah. Tapi ya kayak dawe Mas Iqdam mau hope. Hope. Ono santri mendem cetuk kiai top, kiai populer, kiai hebat namanya Bishr Al-Hafi. Faja'ala yuqabbiluhu. Kemudian aman Pak. Bahagia malah ndredeg aku yo. Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Mbon, diatasi dulu, diatasi dulu. Aman ya? Aman, oke. Okay. Tahu-tahu pemabuk tadi, tahu-tahu langsung meksa pengen sungkem ngambek Kiai Bishr. Dicucup. Sak nemen-nemen itu, bolak-balik lah cara awakmu. Dan itu wajar. Wajar. Kadang ada beberapa orang kemudian mengatakan bahwa nyapo toh sungkem kiai kok sampai koyok ngono. Sungkem wong salih kok sampai koyok ngono. Loh itu memang begitu. At-tamalluk itu kulluhu madhmum kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tamalluk itu adalah satu ekspresi rasa cinta, rasa merendahkan diri yang melewati batas. Itu semuanya tidak baik kata Rasulullah, illa fi talabil ilmi, kecuali babakan ngaji, Pak. Kecuali hubungan antara murid dan guru. Di luar itu semuanya nggak baik. Makanya cah mendem ae sadarnya iki kiai, dicucup tenan. Singkat cerita, kemudian ketika berpisah, falamma walla dzalika rajul taghargharat aina Bishr. Iki mumpung aku cek eling. Falamma walla dzalika rajul taghargharat aina Bishr. Ketika kemudian laki-laki itu berpisah, pemabuk tadi itu memisahkan diri. Kamane cara awakmu wis Ngedoh saka Mas Iqdam, tahu-tahu air mata Bishr Al-Hafi itu keluar dengan derasnya. Wa qal rajulun ahabba rajulan fillah ala khairin tawahhamahu. Ini ada seseorang mencintai orang lain karena Allah, hanya karena perasaan, hanya karena dugaan bahwa yang dia cintai adalah orang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jenengan nganggep Mas Iqdam, nganggep kiai siapapun, kulo dan lain sebagainya, mesti nganggep iki wong apik, iki wong solih, iki kiai, iki gus tenan, iki wong ahli ibadah, iki wong ahli jamaah, iki wong ahli solawatan, iki wong ahli wiridan. Ala khairin tawahamahu, itu semua hanya dugaan sampean semua. Asline padha wae. Padha wae mek masalahe awakmu dengan tataknya ngetokne garanganmu, sedangkan kita kemudian jaga diri untuk kemudian rodok pantes lah cara diceluk kiai, kira-kira ngono. Asline padha wae. Utawa sitoke konangan sitoke ora, ngono tok. Asline padha wae. Awakmu dolan misalnya ndelok dangdutan apa nyapa, sajane Iqdam yo pengen. Pengen. Banyak hal yang membuat dia nggak datang. Iki engko terus lek jamaahku mlayu piye? Iki engko lek bojoku ngamuk piye? Kayak ibu-ibu tadi mengatakan bahwa hanya Mas Iqdam dan Sabili Taubah yang tidak menyakitinya, itu coba kita cross check ke Ning. Ning siapa itu namanya Garwo? Ah, Ning Nela itu. Coba tanyakan orang yang paling dekat, karena hanya orang yang paling dekat dengan kita, orang yang paling kita cintai yang punya kemampuan menyakiti kita dengan sekuat-kuatnya. Sampean omahe Banyuwangi, sampean omahe Brebes, ya mesti ae gak tahu cethuk ngerti-ngerti mek. Gus Iqdam ya Allah, Padang tok. Lah ya mesti ae takok ning Nila. Bagaimana saudara Iqdam sejatine? Ya takok ning Nila kuwi. Allah khairin tawahamahu. Kemudian beliau teruskan, la'alal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Atau ada beberapa yang lebih pas lagi, la yudra haluhu. Sangat mungkin kemudian jenengan-jenengan yang mencintai Mas Iqdam karena Allah Subhanahu wa taala, karena pengen berubah pelan-pelan untuk menjadi orang yang lebih baik di sisi Allah, jenengan kabeh selamat, kemudian kula wong-wong semua anggap apik-apik Mas Iqdam koyo kiai-kiai yang lain jelungup mergo terlalu bangga ketika beliau anggap ketika panjenengan semua anggap ini adalah orang yang baik dan benar. Artinya sampean sing hari ini mendengarkan omongan saya, mendengarkan dawuh-dawuh dari siapapun kiai yang tadi sudah menyampaikan nasihatnya, sangat punya potensi kemudian sampean itu lolos luwih cepet daripada kita-kita yang kemudian dihisab lebih panjang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin banget, tapi tenang. Pancen awake dhewe iku umat Mbah Kanjeng Nabi yang hari ini malam ini kemudian kita bacakan riwayat sirah perjalanannya. Ini bulan-bulan ulang tahun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asmbuh modele piye ae, pancen awak dhewe kabeh pancen jatahe jatah slamet. Positif kuwi, tenang ae, kamu ora usah kok cilik ati apa piye, wes tenang ae. Makane kula niku lek ana kiai-kiai rada gualak kewenceng, kadang-kadang kula nggih mboten patek setuju kula niku. Saestu niku. Mergo kadang-kadang lek kekencengen niku aku wedi terus aku ya kenek pisan. Lah gitu piye wong kelakuane ya padha. Nggih. Lagian hampir semua kiai, hampir semua santri mesti kalau sudah agak senior dia baca kitab namanya Hikam. Meh kabeh santri mesti tahu maca kitab Hikam. Di mana Asy-Syaikh Abil Hasan As-Sadili ditulis oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Oh, ora usah mau iling-iling lah budrek wis, pokoke ngono tok iki. Syekh Abil Hasan As-Sadili, lek thariqah Sadiliyah tau krungu kowe? Belum? Ya wis gak apa-apa. Ana ning donya iki jenenge thariqah Sadiliyah. Artinya cara kita mendekat kepada Allah melalui beberapa hal-hal yang dibangun, yang ditulis, yang digubah oleh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzili rahimahullahu taala. Beliau mengatakan bahwa orang yang pengen nang donya iku gak ana wong maksiat. Wong sing duwe cita-cita nang donya gak ana maksiat, itu berarti qad ahabba alla yadhhara maghfiratullahi subhanahu wa ta'ala. Dia adalah orang yang pengen Allah tidak tampak maghfirahnya, tidak tampak betapa maha ampunnya beliau. Sebanyak apapun dosa kita, itu sangat punya potensi untuk kemudian diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia juga tidak pengen syafaat Rasulullah ini bekerja dengan baik. Bahkan Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu sempat mengatakan, oh kailing-iling, hadis model ini pancen kailing-iling dan tidak pernah lupa dari otak saya. Walladzi nafsi biyadih, ini kata Rasulullah, walladzi nafsi biyadih, laulam tudhnibu la dhahaballahu bikum wa la jaa biqaumin yudhnibuna fayastaghfirunallah fayaghfiru lahum. Demi Allah, ini jere Kanjeng Nabi, demi Allah, lamun awakmu kabeh dadi wong saleh kabeh, dadi wong apik kabeh, ahli jamaah kabeh, wong apik kabeh, gak ono sing maksiat blas, la dhahaballahu bikum, pasti Blitar akan diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kok amin piye iki? Diselesaikan itu artinya Blitar ini akan dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kabeh langsung dipateni secara massal kabeh pangeran. Dan kemudian didatangkan garangan-garangan yang istiqomah melakukan dosa tapi juga telaten untuk meminta ampun kepada Allah. Pada akhirnya dia akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Artine wong akeh dosane koyo kita iya enek gunane ning donya, Pak. Dadi ojo. Ini penting untuk menunjukkan bahwa Allah masih memiliki ampunan yang sangat luas bagi kita semua. Tapi ya ingat, Abi Bakar As-Siddiq sebagai sahabat terbaik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa innallaha yaghfiru al-kabair fala tayasu. Allah Subhanahu wa taala itu mengampuni dosa-dosa besar. Dosa-dosa besar. Kamu jangan sekali-kali putus asa untuk mendekat kepadanya. Tapi wa yu'adzibu as-saghair fala taghtaru. Tapi Allah juga punya hak untuk menyiksa kita hanya karena kesalahan-kesalahan kecil. Maka jangan kemudian kamu merasa aman dan nyaman. Artinya adik kudu tengah-tengah lah. Kadang-kadang nek ono orkesan wong yo jenenge Agustusan yo ndelok. Tapi nek wayah maulidan teko ngarep dhewe ngoyo. Ngoyo iku penting. Ngoyo supaya dekek supaya lungguh ning ngarep iki rada penting. Karena untuk membuktikan bahwa aku gak mek orkesan tok lho ngoyo kuwi. Aku maulidan ya ngoyo. Kama taqadza adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sebagaimana kita ini semangat ketika melakukan hal-hal yang kurang baik, harusnya kita lebih semangat ketika melakukan hal-hal yang baik. Lamun awakmu budal saka Banyuwangi, rene sowan lamun toh awakmu budal saka Banyuwangi ning Surabaya misale, pengen delok sapa, artis sapa misale, Denny Caknan misale, utawa sapa sing tau rene rawame coba ini? Happy Asmara misalnya, dengan kecepatan 70 km per jam, tolong untuk datang di Sabilit Taubah usahakan 80 km per jam. Nah, kira-kira begitulah kira-kira. Iku contohnya ngono kuwi, ya pancen kudu ngono kuwi. Orang itu nggak usah sok hebat, nggak usah sok baik atau bagaimana. Makanya aku jane mau rodok sedih nyawang awakmu gaya-gayanan nggae klambi takwa, nggae klambi gayanan. Aku batin. Ini bukan kamu, paham gak ya? Lah. Iku gek nyapa awakmu gawe wah kopiahan kaji. Ya muga-muga kabeh do iso kaji. Gini loh, Islam itu tidak ditentukan oleh kostum, Pak. Islam itu sama sekali tidak ditentukan oleh kostum. Kita ini hanya diperintahkan untuk memakai yang layak. Kam mim mubayyid li siyabih mudannis lidini. Kata Abi Ubaidah Ibnul Jarrah. Wis tahan saya gak tau krungu neh awakmu. La ilaha illallah. Tapi gak apa-apa. Iki ceritani, di antara sahabat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga, itu salah satunya ya ini, Abi Ubaidah, aminu hadhil ummah, orang yang paling bisa dipercaya dari umat ini. Beliau mengatakan, Kam mim mubayyid li siyabi mudannis lidini. Banyak sekali loh orang yang pakai pakaian-pakaian bersih, orang yang pakai pakaian-pakaian sopan, tapi kelakuannya merusak agama ini. Oh, betul jere ibu-ibu. Ya terserah sampean lah, Bu. Tapi pancen ngono kuwi. Kam mim mukrimin nafsahu wa huwa laha muhin. Banyak orang yang pengen mengangkat harkat dirinya, padahal kelakuannya jelas membuat dia rendah di mata siapapun, apalagi di mata Allah Subhanahu wa taala. Makanya beliau meneruskan wasiatnya, badiru as-sayyiat al-qadimat, bolo-bolo ST kabeh. ST iku sing apa singkatannya? Sabilut Taubah, Sabilut Taubah. Muga-muga ndadekne awakmu ST sing santri nyel. Santri tenan. Muga-muga awakmu kabeh dadi santrine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jalure Mas Iqdam lan para masyayikh, para kiai. Dawe Abi Ubaidah, beliau mengatakan bahwa badiru as-sayyiat al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Sudahlah, kita semua ini boleh ruwet, boleh rusak, boleh bermasalah di masa lalu. Tapi tolong pelan-pelan berubah ke arah yang lebih baik, ke arah yang lebih positif. Sampeyan biyen gak tahu sholat misalnya, Om. Tenang, Pak. Sudah mulai latih, wah malah gua ya mau kulo sakniki Gus, bukan hanya sholat fardu, kulo pun tahajud, bahkan kulo sakniki pun wiridan. Bayah, aku langsung tersinggung aku. Aku kok ora tahu ya, aku. Bayah, aku langsung ning atiku langsung jambret. Lah kok solih dhek mbek aku ngoten eh. Aku batin, kok malih solih dhek mbek aku. Apa awakmu iso mau ido? Nah, lah iya, aku gak istiqomah, awakmu kok wis istiqomah gitu eh. Awakmu dongane wis mandi, aku kok ora betul gue eh. Top top wis ngeri. Iki mau sapa iku sing brebes mau gitu eh. Sing brebes mili mau lho. Ah iku mantap iku wis luar biasa. Kuadung kuwai, alhamdulillah barokah wiridan yang diijazahkan oleh Gus Iqdam, saya sekarang punya mobil pribadi. Lepasan duwe mobil gak kuat bensin, la ilaha illallah. Ada yes, ya wis lah, gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa, gak apa-apa. Oh ya, saksi ini siapa mau? Oh, ya. Luar biasa, bojone hanya menjadi saksi akan semua kelemahannya. Aduh, melas ya. Badiru as-sayyiat al-qadimat bil hasanat al-hadisat. Fa inna ahadakum law amila minas sayyiat ma bainahu wa bainas sama summa amila hasanatan la'alat fawqas sayyiat hatta tahmurahun. Bolo-bolo garangan kabeh, garangan-garangan wati kabeh. Walaupun dosa kamu itu kalau misalnya kita bariskan, kalau misalnya kita pasang kayak kita masang Lego misalnya begitu, atau kita masang barrier ini misalnya, ini sepanjang bumi sampai langit, kemudian kamu melakukan satu kebaikan, niscaya satu kebaikan itu akan menutup semua kesalahan yang pernah kamu lakukan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Iki dawe Abi Ubaidah, aminu hadhil ummah, orang yang paling terpercaya kata Rasulullah dari umat beliau, yakni Abi Ubaidah Ibnu Jarrah. Muga-muga dosane awake dhewe kabeh di ngapura. Barokah awake dhewe melu seneng, melu maulitan. Tenan iki, maulitan iki jan masyaallah tenan, Pak. Mulutan niku peh, ini penting bagi kita semua. Hanya untuk menunjukkan ana gurune para kiai-kiai kita namanya As-Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani Al-Makki. Sangel kuwi mau tekokne tok sangel jenenge. Intine dawuh ngene, bahwa betul cocok. Lah aku cocok kuwi. Wis kowe nyandak gak nyandak pokok nyanding. Nyandak gak nyandak pokok ngene masalahnya. Apa meneh maulitan ngeten iki. Saya percaya betul bahwa ketika Ma'ruf Al-Karhi mengatakan bahwa man hayya'a li ajli maulidi Rasuli sallallahu alaihi wasallam ta'aman wa jama'a ikhwana wa auqada siraja wa labisa jadida wa ta'attara wa tajammal ta'ziman li maulidihi sallallahu alaihi wasallam hasyarahu ma'an nabiyyin, Hasyarahu fil firqatil ula ma'an nabiyyin wa kana fi a'la illiyin. Kita semua yang banyak dosa, tapi kalau kemudian kita punya kesempatan, nalika misalnya awakmu kabeh Allah Subhanahu wa taala dilalah diparingi rezeki sing rada luweh, tolong adakan maulid. Tolong adakan maulid. Amu ini kan mek modal bensin, rokok bensin, mangan ya tomak. Sapa ora engko ning kono enek berkate. Enek gak sih? Bah, mantap. Iki maulid tenan berarti. Mergo maulid itu identik dengan itu, man hayya atau aman, siapapun yang kemudian mengeluarkan uang untuk ngasih makan. Untuk ngasih makan karena maulid. Kemudian dia mengumpulkan banyak orang, tetangga, keluarga. Lho apa meneh koyo Mas Ikdam ngene, nglumpukne bajing seng sakmene akeh ya. Wa auqada siraja. Tadi itu saya sempat ditunjukkan oleh istri saya pembukaannya maulid malam hari ini. Wow kan awal kan enten wah lampu-lampu Pak, gitu Pak, lampu-lampu luar biasa. Wa auqada siraja. Artinya untuk menunjukkan rasa bahagia atas kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lo lampu-lampu luar biasa. Biasanya lo lampu-lampu iki apa jajal? Salone mau gawe apa mau? Oh. Hari ini lampu salon untuk maulid. Wala bisa jadida. Biasane kaosan sing ora patut, kathokan cekak ngalor ngidul, rokok numpang kancane, ngopi ngejake nggegeri tapi njaluk dibayari. Wayah maulid kemudian dia sok-sokan nyolong klambi takwane bapake. Untuk ngurmati maulid Mbah Kanjeng Nabi, orang-orang kaya itu hasyarahullahu ma'al firqatil ula minan nabiyyin, ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Orang-orang kayak gini besok los dia akan jalan mendampingi para nabi. Ora usah dihitung kelakuane, wis pokoke iki wong semangat maulid kabeh melu. Rata-rata wong NU Pak ngene iku Pak. Sing rada percaya kabeh maulid. Lho nggih. Wis tenan niku. Pokoke paham ra paham, nyandak gak nyandak sementing bagus. Bagus. Kowe kuwi sangat mungkin kayak ibu-ibu tadi itu, mencintai, berharap, bersandar, bermimpi untuk bersandar kepada laki-laki yang gak jelas apa terus pokoknya apa mau sampai aku malah dilok nih semua laki-laki semua ada iki. Ojo lali wong sing bakal nyafaati jenengan mlebu surgane Allah Subhanahu wa taala kuwi wong lanang jenenge Gusti Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo kuwabeh mu anggap kuwabeh kaya wong sing tau cethok mbek awakmu, eh. Loh. Iya ora? Loh, hari ini tumbuh penerus-penerus terbaik umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aja mau anggap masa lalumu kuwabeh ning kene-kene. Wah, kuwabeh wong lanang bajing seng. Wah. Iku sing gong tau melu Sabilu Taubah, he? Sing wis melu ngerti carane supaya gak konangan. Pancen goblok tenan kowe pancen. Wong koyo ngono malah tepuk tangan. Aku mau tekon ndi sampe lali ae. Wes pancen aduh. Aduh almar'u iku ala dini khalili. Fal yangdzur ahadukum mayu khalil. Aku mau rodok pinter, cetha awakmu lho goblok aku langsung apa Lho tenan, aku sampe lali tekon ndi mau aku critane apa sampe lali ae. Oh, tapi gak apa-apa, goblok-goblok lah. Pokok awake dhewe ketulis wong sing demen mbek Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pintero, hebato, sangaro, guanteng koyo modele Sayyidina Roni ngono kuwi. Lek urung cinta mbah Kanjeng Nabi Muhammad, abot saudara, abot. Tenan, awakmu kudu demen mbek Kanjeng Nabi, wajib kuwi. Aja gaya-gayanan wis duwe nabi terus gak gelem ngakoni nabine awake dhewe. Apa-apaan ya? Kita loh dengan sangat yakin dan penuh kemantapan nabimu adalah satu di antara utusan Allah Subhanahu wa taala. Tolonglah, ini adalah orang terbaik yang pernah diciptakan oleh Mbah Kanjeng Nabi, adalah orang yang terbaik yang pernah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tolong imani dan cintai juga. Sayyidina Roni. Malah mantuk-mantuk piye. Ya, moga-moga mantuk-mantuk tekan hati tenan. Lho, Kanjeng Nabi, mohon maaf ibu-ibu tadi yang ingkar dengan laki-laki tadi. Ibu-ibu yang nggak percaya sama sekali dengan laki-laki, mohon maaf. Rasulullah niku lanang dan sangat benar-benar bertanggung jawab akan keselamatan kita, baik di dunia ini sampai di akhirat nanti. Sallu ala Nabi Muhammad. Pelaku maca korban. Aduh, Pak, atasi Pak Kapolres. Tenan. Lek ono wong aduh ya gak usah. Aku ampun aku lek musuh ibu-ibu ya. Karena ibu-ibu itu satu-satunya makhluk Allah Ta'ala yang memang didesain untuk tidak pernah salah. Ya. Pun wis manut Bu, pokok sampean bener. Tapi Mbah Kanjeng Nabi niku Bu, gati tenan mbek awake dhewe. Kenapa kemudian sampai kita kamu wis ngantuk? Kak terus ya. Las. Ya, wis oke. Tapi pancen Mbah Kanjeng Nabi gati tenan mbek kita ndak. Kanjeng Nabi iku kita lek ngenang lek nyeluk kancane ndak ngono to. Enggak iki lho, wong Kudus iki. Mbah Kanjeng Nabi gati tenan mbek awake dhewe. Satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika nalika maca wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Kanjeng Nabi nalika ayat wala saufa yu'tika rabbuka fatardha itu diturunkan, yang artinya adalah kamu akan diberi hadiah oleh Allah Subhanahu wa taala yang kamu akan puas, kamu akan bahagia. Apa kata Rasulullah? La ardo wa wahidun min ummati finnar. Saya tidak akan pernah bahagia dan puas kalau masih ada satu pun dari umat saya yang kemudian tercecer di neraka. Artinya awake dhewe iki pancen setelane setelan surga, Pak De. Dadi nek awake dhewe sampai susah, sumpek, wah, cah surga kok sumpek iku piye? Cah surga kok galau iku piye? Kita ini setelan-setelan surga. Makanya KTP-KTP yang dibuat itu kan sifatnya 5 tahunan. Itu memang KTP-KTP sementara. KTP asli kita, alamat kita adalah Jannatin Naim, Jannatil Mukim. Allahumma pancen ngono, Pak. Pancen ngono. Ketika Rasulullah di hadapan Allah Subhanahu wa taala, wonten ora-ora mahsyar. Ketika beliau sangat serius untuk memastikan semua umatnya selamat, dan beliau menundukkan kepalanya, langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Muhammad, irfa' ra'sak, irfa' ra'sak, angkat kepalamu, kul yusma'lak, kul yusma'lak, ngomonglah, kamu pasti akan didengarkan, wasal tu'toh, kamu minta apa saja pasti akan kuberi, wasfa' tusyafa', kamu pengen nolong siapa saja, tolong, pasti akan aku selamatkan, pasti akan aku bebaskan. Langsung Kanjeng Nabi dawuh, ummati, ummati, umat kula, umat kula, umat kula. Ya padha iki koyo awak-awakmu ngene iki sing bae ibu. Cara bahasane Mas Tigam apa mau ngrepoti apa? Ngrepoti petugas. Ngrepoti. Lah awakmu ki ngrepoti petugas modele kaya Jebor, kaya Pak Tato, gak sing mau repoti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam blok. Fayugal intolik, sudah kamu berdiri, berangkat. Fa'ahrij man kana fi qalbihi adna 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 misqali habbati hardal min iman. Masuk neraka. Coba kamu cek, kalau ada setitik secuil seukuran atom keimanan, keluarkan semua dari neraka. Kowe kan kowe, ya aku barang. Lah, tapi aku beda mbek awakmu. Aku iku imanku gede, permasalahanku beda maneh mlebu neraka kuwi. Aku mbek Mas Ikdam mlebu neraka gak kaya awakmu. Aku sesuk mlebu neraka tetep viral. Lah. Weh, saudara, awakmu enek ning kene to? Wah. Mas Azmi. Oh, ngoten nggih, Mas, gak delok aku. Nah, ngene iki ya. Saudara Azmi. Garangankah dia? Ya karo, gak apa-apa gue. Ya garangan tapi rada resik ngono. Iya lah. Kalau kita rata-rata orang santri, wong ngaji iku mlebu neraka, faktornya yang paling sering adalah karena dia banyak yang ia ketahui tapi sedikit yang ia amalkan. Dan yang membuat dia lebih dalam masuk neraka adalah ketika dia banyak perintah kebaikan, kemudian dia tidak pernah melakukan kebaikan itu. Dia sering melarang hal-hal yang buruk, tapi dia juga istiqomah untuk mengidam-idamkannya. Nah, aku wis nyebabi awake njlungupe nang kono. Beda mbek awakmu, rada berkelas awake dhewe. Dan kiai-kiai model awake dhewe besok di nerakanya juga di tengah. Artinya akan menjadi tontonan jutaan umat yang masuk neraka. Kita semua. Ya kiai-kiai kita, ya aku berani lah. Beda nek awakmu ki pancen mau welas tenan, iki ora salat, iki ora zakat, iki ora. Tapi nek zakat insyaallah awakmu gak mungkin mlebu neraka gara-gara zakat. Sing arep mok zakat iki lho apa? Ya wong-wong iki lho, kaya Pak Yani perang ngene iki. Iki jelas digandoli malaikat, faktore kurang loman sing ora los blas lah kira-kira ngono. Wis genah-genah kiai ning ngadakni maulid gak nyumbang. Nah, ngono kuwi sing garai dhek gandol wis ngono-ngono kuwi. Tapi enggak, lek insyaallah Pak Yani gak nyumbang lah. Ya mek titik ngono lho. Nyumbang ya. Nyumbang ya, Pak ya. Khusus awake dhewe tambah ono ndak. Lelek Roni wallahu alam, dia punya kamar khusus. Dhek kamare khusus inden. Alhamdulillah. Tapi padha-padha mlebu neraka nih. Dan kemudian kita semua akan diselamatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo gaya-gayanan, awakmu mboten Gus, kula mboten mungkin mampir neraka, gundulmu cepot. Apa nih enggak mungkin? Sekelas Abu Bakar ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan orang terakhir keluar dari neraka, langsung beliau matur Kanjeng Nabi, jenengan dongani, jenengan pangestoni, mugi-mugi tiyang terakhir niku kula. Orang terakhir itu saya. Iku kelas umat terbaik, orang terbaik. Apa meneh awake dhewe kok gaya-gayanan surga iki, on the way surga, surgane mbahmu. Poso ya kok bolong-bolong iki tau nglakoni. Lah ngono lho, aja gaya-gayanan mok tutup-tutupi. Lah, Mas yo aku padha wae, aku iku poso kuat mergo turu. Siji turu, pindho isin. Loh, iya toh. Makanya aku lek entuk undangan misalnya, apa lek poso undangannya apa istilahnya ngono kae? Kok buka bersama duduk pengajiannya temane apa jenenge? Nuzulul Quran. Nah, wah seneng aku. Apa maneh ada sing kira-kira oleh mokel. Oh mesti budal aku ya. Lek undangan Nuzul Quran Blitar, bayuh iki dosa tok iki malane. Nuzul Quran mana? Misalnya Jawa Tengah, Semarang, Jakarta, budal. Ini kesempatan kita menampilkan diri. Mergo mokel. Asline padha wae. Bedane awakmu luwih tatak ngedepi malaikat daripada awake dhewe. Kira-kira ngono ya. Lah awake dhewe iki asline pengen ya. Lho tenan. Aku iku tahu poso-poso ndilalah ibu kula niku kan nek libur siam niku kan bolo-bolo santri niku kan do mantuk. Bocah-bocah gak jelas niku kan do mulih kabeh. Akhirnya anaknya sangat terbatas sekali. Kemudian ibu niku dawuh, "Le, lah biasanya nek menjelang lebaran itu kan ada kayak semacam tukar uang baru itu loh, Pak. Iki zaman jahiliyah mbiyen iki. Artinya wis lawas sih. Wis pokoknya aku akhirnya ning bank ning Kediri. Idza utlika Kediri ku maksudku kutha. Lek ngene aku kan desa masalahnya. Ya padha ambek iki lho apa jenenge? Pak, apa iki Karanggayam ini iki lho. Wis padha-padha eleke jenenge asline. Ngene aku jenenge Plosok, kene Karanggayam. Tapi dari Plosok dan Karanggayam insyaallah akan lahir bibit-bibit terbaik untuk bangsa yang kita cintai ini. Budal lah aku, dilelah kena bangjo. Bangjo niku jenenge napa to Pak asline? Traffic light. Traffic light. Traffic light. Takok juragane, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Takok ahline. Takok Pak Kapolres. Ngomong-ngomong Kapolres, apa ya jenenge lali? Ternyata gak lali deh. Ternyata gak lali deh. Ono bangjo mandek, lampu merah kita berhenti hanya untuk derek dawuh panjenengan, Pak. Asli teng Quran mboten enten, teng kitab mboten enten. Asline, Pak, itu, Pak. Niki murni kula nderekaken panjenengan tok, Pak. Mandek lah. Wis penak-penak ndelok ning pedah ngono iki. Kula kan digonceng, kula teng wingking digonceng. Ngetapel pengen wis kok ya mene jam 8.30 isuk. Tolah-tolah. Lah kok enek bocah dengan santainya nyekel gitar cilik ngono kae, gitar welek senare mek telu ngono kae. Sing suarane gak jelas. Kebal, kebul, kebal, kebul. Beh. Nyapo kok sing dadi Gus aku kok gak dheke ngoten iki. Cingseng tenan ngoten iki. Gek ngono ya jek sempat marani awake dhewe ngometungi beh gaplek batin kowe. Jo aku skep ngambune rokok beh. Lho, asline pengen mokel koyo sampean ngono kuwi. Isin. Asli, Mas Ikdam delok dipameri wong tenan. Apen ndi wonge menungsane sing tato tok lho. Sak bathuk-bathuk enek tatone, bathuk endi enek tatone kuwi? Sampai apa, Gus? Lato-lato. Lato-lato iki piye? Ya. Wis pokoke lha iku. Saudara Apen kuwi angger upload di tempat-tempat yang menarik begitu, aku yakin Mas Ikdam jane yo pengen dijak rono. Tapi baik lek konangan ST piye, konangan gerangan-gerangan piye iki, asline ngono padha wae. Maka tidak layak siapapun di antara kita kemudian merasa lebih baik dari yang lain. Moga-moga kita semua dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang paling penting iki terakhir iki, loro. Siji, jangan sekali-kali kita merasa sudah baik karena kemudian kita hanya sekedar istiqomah melu ngaji, malah jadi istiqomah jamaah, malah biasa saja. Teruslah berharap moga-moga apa yang kita lakukan ini benar-benar diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kayak tadi didawuhkan oleh Mas Ikdam, mugo-mugo, mugo-mugo awake dhewe kabeh estu-estu diakoni santri-santrine para kiai-kiai sing nyambung sampai Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan awakmu ki, awakmu aku yakin, awakmu iku kan bocah sing duwe perasaan. Iki istimewane awakmu timbang aku iki mek sitok tok asline. Lek kon lek masalah ngalime kan ya jelas bae. Kowe arep ya. Gak, istimewamu mek siji tok. Ketika kamu berangkat dari rumah dengan segala keterbatasan yang kamu miliki, kamu penuh perasaan bahwa kamu adalah pendosa di mata Allah Subhanahu wa taala. Iku, Pak. Sedangkan mungkin kayak saya ini berangkat dari rumah hanya sekedar pengen nyopo awak-awakmu, pengen gojloki awak-awakmu, tidak memiliki niatan yang sebaik kalian semua. Maka daripada itu, saya minta dengan sangat dengan ketulusan hati, sama ndongakno, muga-muga majelis iki istiqomah. Muga-muga sahibul majelis kayak Mas Ikdam sak keluarga, khususnya Bunyai. Bunyai iki jimat. Bunyai Rit iki jimat. Mas Ikdam iso koyo ngene iki barokahe Bunyai. Oh, ojo gaya-gayanan ngomong Mas Ikdam. Aku iki pancen mboh. Aku iki pancen istimewa tenan. Satu-satunya makhluk Allah Subhanahu wa taala sing pantes ngomong aku iki pancen mboh iku mek Bagio almarhum. Ya. Bagione kirone lho. Nah, aku ini pancen boleh lagi. Tapi Mas Ikdam tidak punya satu pun, tidak punya kelayakan dari sisi manapun untuk merasa bahwa apa yang ia terima hari ini adalah berkat dia yang sangat luar biasa. Tidak. Mas Ikdam ini pancen putu-putune keturunane wong solih-solih dan kemudian dituai, dipanen oleh beliau. Makanya nek DE sampai kemudian merasa lebih hebat daripada pendahulunya, mohon maaf. Pendahulumu mampu menciptakan kamu. Buktikan bahwa kamu juga akan memiliki penerus yang tidak kalah bahkan lebih baik daripada kamu. Aku khusus, aku mau disebut jenenge mau tepuk tangan iki. Suwi-suwi aku kaya Deni Caknan tenan aku. Iki masalah tapi gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku kok gak tahu mau undang sing pas enek penyanyi-penyanyi model ngono gitu Mas. Leh, aja goblok-goblok kowe. Wayah ngono kuwi kan aku iso berkamuflase, ya ta? Iso gayane melu ndelok tapi dengan alasan nekani ya ta? Kan gak nemen-nemen konangane, ya ora? Ah, ini. Kapan-kapan diundang nek ana penyanyi-penyanyi sing top ngono kuwi. Lah, wong rene sing nyusul blas gak berkualitas, apen. Ah, Pak Tatu, tak kowe nyapa rene kowe? Aman, Pak. Aman apane? Kowe nyapa rene? Iki jelas ngrepoti petugas. Tuwa kok teko ngekeki penggawean. Gak jelas draku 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 nyapa aku. Ayo, Pak, sudah ditunggu banyak umat. Wah, iya ayo. Pak nunggu model mek ngene-ngene iki, la ilaha illallah. Aduh, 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 aduh. Iki muga-muga Mas Ikdam terus sehat. Kudu sehat Mas Ikdam iku. Mas Ikdam iku termasuk ketololannya adalah, lho, lek awakmu gak oleh muni ngono kuwi, paham gak ya? Adalah terlalu cintanya Mas Ikdam terhadap jamaah Sabilit Taubah. Itu salah satu ketololannya. Dimanapun rasa cinta pasti akan menyiksa. Semakin kamu cinta, semakin kamu tersiksa. Orang yang sangat mencintai Allah Subhanahu wa taala merelakan dirinya untuk tersiksa setiap hari dengan melakukan ibadah-ibadah dan ketaatan-ketaatan. Di mana semua yang lain pada tidur, nonton bola, nonton Liga Champion, delok YouTube, delok TikTok, dia akan bangun kemudian wudhu di masa-masa yang sangat dingin, kemudian sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Keseksa, Pak. Kayak jenengan lah, Pak, saking cintamu kambek ibu-ibu, super. Ya wis, gak terus nih, gak terus nih, gak situ, gak situ, gak situ. Gak situ, gak situ. Mulai bahaya ini. Nah, gak situ, gak situ. Pokoknya ibu-ibu top. Top. Wes gak ono salahe, los. Tanpa hisab. Aduh. Ya Allah, pun Bu, wis pokoke pretel kula musuh jenengan ya. Makanya aku mau ning Sidoarjo, kula cerita. Kula ning Sidoarjo to, Pak. Kula ning Sidoarjo cerita. Sudahlah, ibu-ibu itu mau melakukan apa saja bebas itu. Tidak apa-apa, bebas. Bebas, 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 bebas. Karena tidak ada satupun orang hebat yang kemudian tidak dilahirkan dari ibu-ibu. Pun jasa jenengan pun, masya Allah pun, terus pokoknya sip, pun jenengan bebas. Artinya jenengan tidak mungkin kemudian hanya, kita nilai hanya dengan sekedar jenengan riting kiri kemudian tahu-tahu belok kanan. Tidak, jenengan jauh lebih hebat daripada itu semua. Pun pokoknya top. Wes aku wes. Oke, kalau temu pundi cerita, jangankan mek sekedar mek belok kanan secara mendadak. Bahkan Kanjeng Nabi niku, ana awwalu may yaftahu babal jannah. Aku iku wong pertama kali mlebu surga dan saya yang pegang kuncinya. Saya yang buka pintu pertama kali, tapi tahu-tahu saya disalip oleh ibu-ibu. Kan biyen ibu-ibu iku mesti ngono kuwi. Aku iku penak-penak di patwal. Patwal itu cukup bahaya. Wes, oh enek wong wani nyedek iki enek. Ibu-ibu dengan tenangnya tahu-tahu berada di tengah patwal dan mobil saya. Kambek supirku arep dibel. Ojo, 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 ojo. Tenan ojo. Semakin mobil semakin menakutkan bagi kita semua. Sudah. Tenang, sudah. Los, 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 los. Wes terserah. Ibu-ibu arep piye pun terserah. Kira-kira ngono kuwi lah. Tapi kita semua bisa seperti ini karena doa beliau-beliau. Moga-moga ibu kita selalu disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun nggih, ngoten mawon. Semoga muga-muga awakmu kabeh iki bakale mundak apik, mundak menarik, dan kemudian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mundak marem nyawang sampean kabeh. Muga-muga awakmu, dulur-dulurmu, tangga-tanggamu, khususnya anak-anakmu bakale kan muga didadekno anak-anak sing apik. Moga-moga bisa meramaikan dunia keislaman, meramaikan madrasah-madrasah, pondok-pondok, barokah demenmu ning Mas Ikdam yang merupakan jalaran utawa lantaran atau jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung dhateng sedaya mawon, khususnya dhateng Bu Nyai Irit, estu-estu ampun namung Mas Ikdam sing jenengan suwuk niki bajing seng sedaya niki jenengan dongani. Muga-muga dados ahli ilmi, ahli khair. Bocah-bocah yang berkualitas kemudian juga memiliki banyak isi tas. Lah tenan, ahli khair kuwi cara bapakku iku maksudnya sugih. Sugih aja sampai kalah kambek kuwi. Tenan aja sampai aku lek trimo bes. Aku wis Gua ya gayanan deh. Gua ya gayanan tenan. Gak, muga-muga barokah dongane sedaya kiai, khususnya dongane Ibu Nyai Irit, muga-muga awakmu ya berkualitas secara keilmuan, secara pengamalan, dan kemudian muga-muga dimudahkan dalam rizki. Tenan, cara bapak kula al khair niku maknane pancen sugih, Pak. Sugih. Mergo semua kata atau semua ayat dalam Al-Quran yang menggunakan kata khair sing asline maknane kebagusan itu isinya adalah uang, isinya adalah kekayaan. Mergo tidak ada orang bagus di mata ibu-ibu kecuali yang isi tasnya cukup bagus dan ganteng. Tenan, awakmu juga gaya-gayaan. Makanya garangan wati yang hari ini belum laku, ojo pisan-pisan percaya kabeh bajing seng teko dengan hanya sekedar membawa cinta. Ingat, kamu dibesarkan, dididik, dijaga oleh orang tua penuh dengan cinta dan kasih sayang. Ojo sampai mek teko modal mek modal. Mari kita mulai semuanya dari nol. Eh, anggitmu pome Pak Yani nol, eh? Apa-apaan? Kamu ini dididik, disekolahkan, dipintarkan, teko-teko ono garangan teko. Ayo kita mulai kehidupan ini, mulai dari nol. Nol apa nih? Tidak bisa. Ayo kita mulai dari tengah yang agak atas. Allahumma ah, muga-muga awakmu kabeh paring gampang be Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten ingkang agung, ngapunten ingkang agung. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.